Handayani, kelas 12 PDP 2, nomor absen 33. Buku sakajasamu aku dadi wong kang guna. Pinter amarga maca buku dosamu dua. Akeh paedahe, akeh amanate. Buku oh buku sang sumber ilmuku. Tak buka saben waktu, ruangku saben dina. Bebanir sinauku. Kowe sing ngancani aku sekolah, kanggo nuntut ilmu sing tepat lan berfaedah. Oh buku, kowe ora bakal ilang saka uripku. Selembar kertasmu kanggo makna kang uripku, kanggo semangat sinauku. Oh buku, kowe iku jendela ilmu sing dadekake aku sregep sinau. Buku, jendela ilmu kanggo sukses awakku, kanggo guna nggo masa depanku. Kang tua ora bakal lali karo jasamu sing ngancani saben dinaku. Buku, sliramu bakal tak tampa ning jero jiwaku. Tulisan kang apik ing jero halamanmu gawe bungah jiwa lan atiku, gawe sumringah esemku. Oh buku, sampun akeh jenismu sing tak waca, warna lan gambar ning jeromu, ngapiki rupa lan keelokanmu. Nalika atiku lara, kowe iso dadi slimurku. Buku, sampun suwe aku menangi sliramu, sampun akeh juga ilmu kang mlebu. Buku oh buku, sliramu dadi panutan, awit siki ngasih ngemben. Karyamu dadi sejarah tumuju panguripan kang luwih indah. Buku, sliramu ditresnani nang wong sing syarat ilmu, wacanamu gampang mlebu pikiran, sing gawe aku dadi murid teladan lan sopan. Oh buku, tanpa sliramu aku ora ngerti apa-apa. Matur nuwun buku, kowe ngancani aku awit cilik ngasih gede, gawe nggaluh cita-cita, ngajaki aku ndeleng ewan bangsa. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.